Sik wis panggil, Bu. Panggil lo. Wis panggil? Oh ya. Yo. Wes, Bu. Ora blek ki. Keluar panggung belum mangsane diguyu penonton. Wis grogi tambah diguyu ora. Tambah isin to. Aja surupan nge. Yang lere dadi kae. Gimana Mbak rasanya grogi, Mbak? Kamu grogi enggak, Mbak? Kamu? Enggak. Magic sih sih bener, Mas. Nah. Kayak gitu kok tuh. Nah. Siap, yo. Berarti tenang, Mas. Tenang. Mas.